Long-longing ramyaning kang driya lir yuwang candra katawengan sumuk ing tias katuridan limut kapiyataning rujet arem-remeng driya manawong kekunge yuwang wisesa Dalah dene utawi sedamu Sarawa Paduka Yayu Prabu Ngastina pengastina wonten negari Mandura kula ngaturaken pasegahan pana kami mawantu-wantu mugi konjuka Yayi mriki Koko Prabu awis saking berkah pangestu Paduka njeng Koko Prabu Araharja pisupan kula mboten langkung wangsuring taklimipun rayu para Ngastina kewala mugi katureng ngersa Paduka njeng Koko Prabu. Lah salah. Inggih Yayi. Sanget anggen kula nampi dawao sami-sami. Mugi dipun sekecaken anggen jengadika lenggah Yayi. Mriki Koko Prabu ngestaken dawuh Paduka njeng Koko Prabu. Perempuan Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun bapa. Kawula nuwun nak niki. Awis saking kasempuh berkah pangestu Paduka ingkang sinuwun Mandura. Raharja pisupan kula boten langkung wangsuling taklimipun ingkang bapa ing Saka Lima mugi konjuka sinuwun. Penemban paring pangestunipun Bapa Durna kula pundi amwah ana rah daging kayuwanan pati sengkuni padha becik sak tekamu. Kawula nuwun nok ninggawe saking sengkuni pangatekti nara sing sun tampa kono-kono prayogakna lenggahira kawula nok niki ngestaken dawuh Paduka Prabu Yayi kagiat yasing pun kakang janur gunung rawuhipun Yayu Prabu ing Ngastina wonten negari Mandura katemben menika slaminipun ingkang ngraka jumeneng Narendra wonten negari Mandura nampi rawuhipun Yayu Prabu Duryudana padatan pun kakang menika rinten dalu wonten negari Ngastina Dwarawati ngamarta pun kakang menika dados dayoh nanging dinten menika pun kakang kelampahan kula nglenggahi dampar kepraben Mandura nampi rawuhipun Yayu Prabu Kurupati nah mulawi saking menika Yayi pun kakang daya-daya mundhut pawarta menapa ingkang dados keparingipun Yayu Prabu rawuh menika Koko Prabu mugi antadosna ing kauningan pramila daya-daya sowan kula ngarsa Paduka njeng Koko Prabu ingkang sepisan kula tuwi karaharjanipun negari Mandura ingkang angka kalih nuruti ana ing manah sampun tawis candra boten pepanggihan kelawan Paduka njeng Koko Prabu ndungkap ingkang triwigati Koko Prabu kula nampi pawarta menawi dinten menika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna tapa nindra wonten ing Jalatunda sare wonten luhuring sela kambang Koko Prabu manut wangsiting dewa sinten ingkang saged mungunindranipun Kakang Prabu Kresna ing tembenipun Prakageng Baratayuda Jaya Binangun saged ungguling ayuda milawi saking menika Koko Prabu kula ngrumaosi
kula taksih cubluk lan kula mboten pantun menawi lanyo-lanyo mungune drenipun Koko Prabu Kresna nanging kula pitados rening paduka menika kadang werdanipun Kakang Prabu Dwarawati saking petang kula Koko Prabu ingkang saged nindakaken dijiban luhur menika mangke rumiyin Yayi dereng karsa paduka Yayi Prabu parikedah mungu nindranipun Yayi Kresna menika upaminipun Yayi Kresna wungu keparingipun Yayi Prabu badhe menapa Koko Prabu Kresna badhe kula boyong dhumateng negari Ngastina menawi sampun dumugi wonten negari Ngastina Koko Prabu Kresna badhe kula muktekaken nah ngaten Yayi dados Yayi Prabu badhe muktekaken Yayi Kresna inggih lair batos inggih lair batos Koko Prabu Yayi dene paduka Yayi Prabu badhe muktekaken Yayi Kresna menika menapa kinten-kinten Kresna menika ratu ingkang kirang mukti dipun penggalih langkung rumiyin sampun ngantos Yayi Prabu daya-daya badhe mulyakaken muktekaken Prabu Kresna saking petang kula pun Kakang Mandura kados ngaten menika kula tasih kawon kaliyan kadang kula Yayi Kresna kamukten kamulyan kawibawan kanuragan Kresna menika sampun mumpuni ing saniskara milanipun Yayi penyuwun kula pun Kakang boten badhe selak Yayi Prabu mudhun senjata pitulung kaliyan pun Kakang kula lampahi namung Yayi Prabu kedah tulus raos sing penggalih sampun ngantos Yayi Prabu ngendika badhe muktekaken mulyakaken kaliyan Prabu Kresna mangke mindak klentu sak sampunipun Yayi Kresna menika mangke wungu Yayi Prabu kepareng pasrah kemawon dhumateng Yayi Prabu Sri Bathara Kresna kula kinten Kresna menika pawakaning Bathara Wisnu sampun ngertos menapa iki dados greget osiking penggalihipun Yayi Prabu Duryudana namung Yayi Kresna menika mangke kersa menapa mboten dipun boyong dhateng Garisina menika sanes tanggal jawab kula pun Kakang namung sagah mungu nindranipun Yayi Kresna Deswiti Yayi Prabu saged nampi inggih Koko Prabu kula tampi kanthi bingahing manah kula Iwang Raka Sri Baladewa miwah Prabu Harimurti kalangkung ing tresnanira marang Sang Hyang Panonti-nawi kadang estri satunggil kapisah panggenanipun bengong mila tansah duta wau Sri Narendra kalih tanyo arta mring Sang Retna Madubranta Koko Prabu menawi tetira mekaten Kanjeng Koko Prabu daya-daya dinten menika kula nyuwun pamit malah kula badhe nderekaken Kanjeng Koko Prabu dalasan para kadang sata Kurawa kula badhe ngestreni. Inggih, pun Kakang boten badhe kawratan namung